Wes, Jan, sore-sore ngene iki enake ngopo ya? Rokok wis ora, Bos. Sik tenang iki. Ini wae. Untumu kuwi. Lah rokok dituku ora go dijame tok ya dirokok toh dientekne karo nyantai ngene iki yo. Rokok kok lambene. Yo kok golek anu duit-duit malah ki cah-cah ae ngene pinggir-pinggir kali wae ning bocah-bocah ae. Iya ya, utekmu cerdas juga itu. Iya iya, utekku cerdas kok. Ya wes, ayo mangkat. Ayo mangkat. Biar lah kok jegur hancur kapal tekan iki gur biar Nyapa we? Nyapa? Ya kuwi nyapa we. Loh, naik kapal ya biasa, dolanan kapal isi. Impi-impi tercinta lo ya. Nunggu edan. Lah piye? Bedanya kita apa rene iki? Apa-apa ngene. Wei kumat to piye? Yo, impian tercinta ki harus dibajari. Aduh itu, pasir aja. Oh, kopi. Asu, ya, mau pantat-pantat nih. tapi ya Yuk, anu selesai kali yuk. mesti kali Yuk, Menyusuri, menyusuri. Menyusuri kali yuk. Dan Kayak terasa di pantai loh. enak toh nang kene Mau nang pantai. emang ketahuan di pantai, Cuk. Ora. Gua ora perlu nang pantai lho, ngene iki sekali nang pantai lagi ya isan. Ya ngapa taron? Regem jagong. Jago kok. Mana cocok karo kuresen jagung. BTW kadangmu karo klambimu kok apike men kon duwe. Aku lu mau Daud. Daud, ganteng men. Wah, aku Daud jakem dulu. Lahimu kayak anu kok lendet sawah. Gue lemen, Cuk. Motor, Cuk. Asu tenan. Ah, enak ini. Mayu nih tuh. Weh, Bos, pokokku kasraken iki pengen adus, Bos. Wis ayo nyemplung, rasa kesuwen. Metik gabut gitu. Bos, kok ini aja. Bos, sing ngapu si dhewe kaya rokok kayu sini kayu ae ngene, Bos. Ya wis. Parane wae yo. Yo. Woi. Rodrik. Iki preman sing wae, Cok. Piye iki? Apa? Ora, Mas. Kalau Mas suwi ngapusi aku di masalah ini. Ngapusi apa? Aku negei rokok Mas dikei rokok Klaras Mil, Klaras Mil gedang, Man. Saiki karemu apa? Kayane iki gelem mangan wong iki, Bos. Apa kok bisi-bisi aku? Run. Ora usah. Piye? Ditunggoni wae, anku golek yo engko. Ngomong-ngomong kendel temen ora cah kae. Loh, lah piye delokno? Sakti ya.